lamunan Niken Salidri. Mau ayo. Sor. diatur iki. Yen leren sik. Leren. Nggih. Iki. Aku ki ning kene jane ana duwe sedulur di kancan. Sapa Kang Gareng? Dinase ning kene. Sinten? Sapa? Jenenge Tony. Tony. Oh, Tapi tak ketemu awan tak goleki ora ketemu Tony iki ning di. Lah nang endi? Wah, Lho ki ini sapa? Tony, kowe kenal Tony kok? nang endi sih? Tony iki polisi Polda kene. Terus Oh. Kok saiki dinese ning di? Tony Van Halen. Hah? Tony Van Halen. Ora kok biyen Tony bodong kok. Saiki ya dadi Bagong kuwi kok. Wah, Oh. kowe iki Tony lho. Ah, niku kebanggaan bahwa itu Bagong made in saka Polda Kaltim, Mas Gareng. Wah, berarti anu gaduh bagong teng mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah, Jan. Ora. Apa kurang kesel to kowe dadi polisi kok dadi bagong barang iki? Justru begini, Mas Gareng. Apa? Dengan kita menghibur Masyarakat? keseharian kita sebagai seorang polisi itu akan memperdekat jarak antara masyarakat dengan anggota Polri. Contohnya Pak Babi. Jadi kita bisa menyerap nopo keluarnya marga gitu. Betul. Nah, jadi pendekatan melalui budaya. Leres. Wes, yen ngono karepmu sesuk tak unggahke pangkatmu dadi Bribtu. Alhamdulillah. Kiye? Sik pangkatmu saiki apa to? Ngaitu. Oh malah mudhun ya. Coba kaitu. Nggih. Ya alhamdulillah Mas. Walaupun panjenengan iki TNI apa Polri, tapi ora lali karo budayane sing kersa bagong. Ya. Lah anu angger teng kantor nggih nyandange kados niki napa nganggo anggo Ya ora klambi. ning kantor mosok datang bagong. Ora, oh berarti seragam polisi. Ayo mesti. Kula Oh, kok nganggo kaya kiye terus nang perapatan. boten. Ayo Karepmu nggih. keprapatan di air keras ngono apa piye? Jadi tugas polisi itu betul. nun sewu lebih dari Pak Yai. Pripun sih? Nah, awake dhewe ra ngopeni wong apik tok. Kawit bawa wae dhewe ndase melu sapa? Kita anggota iya. polisi niku tugasnya ndak melayani orang baik. Oh iya. Orang jelek pun kita ayomi. Betul. Jadi Leres. yang bersalah itu adalah perbuatannya, bukan orangnya. Mula kudu dielingke. Nah, kita budidaya menika kita pilih
uang gitu. Berguna bagi orang lain dan mempermudah urusan orang lain, maka akan dipermudah hidup kita. Betul. Ya kabeh. Nggih, Kabeh. nggih. Wah, Nggih. ora rugi lah tuh ngangkat dheweke dadi Iya. itu. Waduh, nggih. Orang Mas Gareng, Nun, ini penyuwunan dari beliau Bapak Kapolda. Nggih. Apa Mas? Ngersake walang kekek. Oh, malah keket nggih Pak Kapolda. Walang kekek, Nduk Ayu kowe maju rono, Nggih. digarap jaipongan sing joget Mbak Ayu karo Mas Gareng. Oke. Ditambah Ya. Mbak Ciblek bertiga. Ayo. ya Ning tetap siji-siji. Anu Ayo, napa monggo. ciplongan? trepon no diplungan. Jaipongan kok diplungan. Oh iya. Ayo, Ayo, Mbak, ayo. Ayo, Mbak. Maka, kok saka kendang ya langsung bae rasa intro. Anu tak lali ya ngono. Terus kok di Sing nebak sapa ki? Sing nembang Mbak Fahmi, aku tak nyuwun tulung Mbak Fahmi sih, karo lenggah wae. Monggo. Yo, Nggih. yo diaturke. Malah keke. Yo, Yo, tarik. Monggo, Ayo, yo. ayo.
Terima kasih, matur nuwun. Mbak Ciblek iki cilik-cilik cabai rawit Mas Gareng. Oh, kabeh Mas. Diaturi kok. Apapun bisa karena dia seniman otodidak medhek saka panggung. Saestu. Nggih. Heeh. Kembali nduk niken Salindri. Nggih. Mbak Niken. Niki wonten sing ngersake Kusuma Wijaya. Oke, ayo diaturke. Ya. Monggo. Ayo Ken. Ayo Mbak Niken. Nduk, Oh, sayu. lagi anu Lekien. di bensin. Nyongko galon. Lekien. Yo. Oh. Oh, anu dulure nada. Monggo. Piye-piye. Kusumaning Kusuma Wijaya. Darani Kusumaning ati. Wijaya laras. Iya bener Kusumaning Ratri. Malah jeneng kerawitan. Oh. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Monggo. Iya, Dak, Iki tak iya, pasrahke musik mergo kerawitane niki ora full abdi Cahayu niki kalian para kadang saking Balikpapan. Nggih, kok nek beda garapan ndak ora kepenak. Mula tak serahke nggon musik monggo. Monggo para kadang campur sari Ayo, Kusuma Wijaya dipun Padha aturaken. ngisen-ngisen bapak le, ordinono le, sing apik. Waduh, sing ngerjeni anake Mas Gareng kok. Ah. Iya. Monggo, ayo Mas. Yo, tarik. Ayo yo yo, tangannya di atas semua. Ayo. Halo. Oke. Matur nuwun. Lungeng mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsa wengi kalawan bulan indasari ngambarom sasmita sang tumbang wewayang rangsang pucuk sarining kambang Ayo yo yo, goyang Mbak Niken. Ayo Mbak Gareng. Tarik. Kusumaning ratri Kenanti mematri sajroning ati kang suci Lintang-lintang pancerana antari bumi ayu sang rina Kusuma Wijaya mikuti ayu sang rena Kusuma Wijaya Alhamdulillah. Ya. Heeh. Kowe rapal ngambah kegono sih. Tapi Duk, semangat. niki aja legase. Mboten, niki. Mas. Nggih. Niki ana sing ngersake Lestari, Nduk. Nggih, nggih. Oh, Lestari. oh lestari napa mangka? Ayo ndak niki kalih nanda nggih, salih nanda ket mau dereng nyambut damel nggih. Nggih Mas Ayo ya. duet, duet. Arep apa? Ya, ora maksudnya nanda kon ngendangi. Oh, Ngapa duet? Dah, Nanda jadi dah. Ya. Nek Nggih. ado-ado nunggu nonton wayang. Yo, saiki tak coba nganggo gamelan sik Lestari. Monggo. Kok buka saka kenong nggih. Tung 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 tung. Wah, ngoten tok wae. Rasa angel-angel. Kaya Monggo. kaya trepek tung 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 ning tung ning tung ning tung. Ora kuwi kok yo.
Yo diaturke Lestari, monggo aja coba. Yo. Mengki sik anu. Monggo yuk. Tarik sor. Kibote melu ora apa-apa, Mas. Sangat sewi katan lam-lami hamba par mamlangi semi harum kabange melati dasar melani dadari. Rangka bagian banget manis sinamang rasa tresna kawit besati maria sari langit dong tembang putih yang sami sajron sepi sayangku Madani Saratri Satya Kapangge Nangan kolalan natambang Midari tanpa wan Balimbok, Apa? Mas Gareng, Eh, Balimbok niki sinten niki, Mbak? kowe iki ngerti apa ora ngerti? Orang ngerti. Zaman kemajuan kaya ngene iki ana sing ori, ana sing kawe. Kok iso kawe kaya barang apa wae. Iki lho cibrek takon meragukan. Lah ya ora kan beda. Iya. Mbak Dita kan potongane ya. Ki meluli jutmik nang kene iki. Lah piye ta, Bu? Ora piye-piye. Iya. Jangan lah. Lagi iki lho wong wedok kok sikile jebret. Ya aja ngecek to. Wong wedok perkasa ngene iki lho. Oh, Wong perkasa. wedok gelem gawean kaya aku ngene iki. Kuwi nek mlaku malah ora kepleset. Nah, Oh. Bisane mboten kepleset. Ya kuwi mergo sikile jeber kuwi dadi nek rime. Oh, Kuwi tapi nek ngelangi cepet lho kuwi. oh nek melangi. Ah iya wong drisine gandeng kabeh. Lah niku gulune sing ngono apa? Apapun tapi ada kekurangan tapi juga punya kelebihan. Kelebihane. Niki kula kentuni anu Mas, kadang-kadang saking Banyuwangi. Niki Oh, nggih. Gerajakan Banyuwangi diaturke. Itu uga tak aturke dulur-dulur SBA ya kasih nonton lho. Oh nggih, kadang-kadang SBA sedulur SBA Bayu Haji kasih. Twin Kas FC Ki Anom Surata Fans Club, matur nuwun. Monggo, yuk Gerajakan, yuk langsung Yuk, bae. tarik, yuk. Monggo saka gamelan. Monggo, ayo Cok diaturke. Monggo, yuk. Ah. Yo, oh. Gerajakan ya.
nuwun. Wis diaturke gerajakan. Nggih, Mas, pucuk wetan. Nggih. Niki kula ambali meneh ya, Mas. Napa? Kala wau kula sampun matur kula kagem Mbah Karman Sontoloyo ing saking Bluro. Nggih. Nggih, niki salam kagem para kadang-kadang perantauan yang dari Bluro ugi. Betul. Lajeng menika saking Bapak A, saking AKBP Mustijat. Menika Bapak AKBP Mustijat, salam untuk RC Indonesia Community Dikmaba tahun 2001. Oh nggih. Siap, matur nuwun. Nggih. Niki sik aku tak nyuwun tulung iki nduk niki ana sing nyuwuni melih. Yo, Mbak niki. Wonten sing ngersake Cundamani. Wah, iki ayo. ditani niken kepengin nyanyi iki pirang-pirang dino lho. Nggih. Niken iki karo Cundamani paling seneng. Lah mau lamunan seneng. Loh, ning iki Lestari seneng nggih. dheweke iki anggere ora nyanyi Cundamani awake meriang. Alah, ya ora to nek adune arep leren ini. Ora, Cundamani iki senengane niken kok. Monggo diaturke yo para kadang campur sari, monggo Cundamani. Aja kuwatir, ayo tak tonton. Nggih, monggo. Mbok Dudu kuwi ngawur tenan Njaluk rabi. Mikirno isi ati opo tenan no tresno. Iya, tangannya di atas. Terima kasih. Sik, aja legase. Monggo ning kono sik. Nggih. Tidak. Niki enten awala Mas Gareng. Apa, Mas? Rahayu, salam budaya Indonesia. Oke. Sugeng dalu Mas Dalang Bayu Haji, semangat berkarya dalam budaya dan berjumpa lagi menghibur masyarakat warga Balikpapan. Betul. Menika saking Mayor Sohin Slendro, Ketua Perguruan Persinas Asad Balikpapan. Wah, nggih. Nggih. Niki wonten ngersake jineman kandhek kalih niki ngersake ropang. Oke, siap. Apa ki? Nduk niken salidri bagiane. Roman apa roman? Rawang. Napa kula Mas? Sineman apa? Sineman kandek napa? Ropang niku roda panguripan. Yo. Kowe milih sing ndi? Nggih, kalih kula kentunke anu sedulurku Mas. Mas Sultan Akbar Palevi SHMH, iki Oh, pengacara saka Balikpapan. Isih nunggoni. Kuwi sing ngubungi awake dhewe nek ya Mas Akbar kuwi. Ya, isih nunggoni. Nggih, wah cantrike Mbah Karman Sontoloyo klebu awake dhewe ya cantrike si Mbah. Nggih. Oke, monggo, yuk. Diaturi apa ki? Rompang. Rompang. Monggo. Rompang. Kenapa? Sineman rompang. Rompang. Rompang ya. Rompang. Iya. Ropang. Nggih. Rompang. Monggo, ayo dia. Ayo. Iya. Rompang iki roda panguripan Rondo karep. panguripan. Nggih, monggo. Rompang. Monggo Mas, monggo pun kadang, ayo. Ayo Bu Ciplek. Rompang. Ayo, Ropang. Mbak Ciplek. Rompang. Sor.
Nggih, Mas Gareng. Nun. Mbok menawi anu lho, Pak Kapolda badhe anu nyekar. Pak Kapolda nembe kemawon. Oh, ngeten nggih. Santun, nembe santun. Oh, nggih, nggih, nggih. Pak Kapolda kadosipun Pak Waka, nggih Pak Waka mbok menawi Monggo. anu monggo. badhe ngersakaken lagu menapa? Napa badhe nyanyi piyambak boleh? Nyanyi piyambak saged menapa? Nggih. Rungkat. Wah, Oh, Pak Wakapolda kepengin pindah. Ora kok pindah piye to? Rungkat. Lagune Mas Gareng. rungkat. Mas Gareng timbali nang. Dawuh. Nggih. Yo. Nggih, ya. Apa? Waru doyong. Wah, waru doyong. Siapa? Sing nyuwun siapa? Hah? Sing nyuwun Aku siapa? dinehi kok. Ora maksudnya sing maringi. Sing Mbah Sontoloyo. Mbak Nggih, waru doyong. Sik. Anu, Pak Waka mau ngersake napa? Anu, Rungkat. rungkat. Rungkat nggih. Nggih, badhe nyanyi piyambak napa Nduk Niken? Nyanyi piyambak napa Dek Niken? Apa duet kali Nduk Niken? Oke. Anu, audien penonton sing nyanyi Niken napa Niken? Cocok. Oh, sik. Sik. Ayo, Nduk. Rungkat, Mas, sik. Apa? Rungkat Nduk Niken ki rung apal banget. Oh, lah sapa? Nek diganti katresnan sejati piye? Sik lah sing ngersake Pak Waka kok. Lah niku no, nyuwun ngapunten no, Genduk Niken anu durung apal banget. Ora, sing baku lagune rungkat, ning sing nyanyi sapa? Trisira. Oh, ngoten. Trisira maksudnya? Sik, sapa ki sing apal rungkat kuwi? Sinten sing apal merungkat? Ayo sing Merungkat. kulino minggat sapa? Mbak Eka, Mbak Eka. Gini, rungkat. Ayo. Sapa sing apal? Wong loro, berdua. Karo sapa? Karo sapa? Karo Oh, karo Eka yo, karo Eka yo. Ayo. Ayo Kak. Ayo monggo. Ayo. Sok ngiru ngadeg dhewe kowe ayo. Ayo kene. Yo, Mbak Ayo, Eka. Ayo Kak, kene Kak. Kene Wah, Kak. niki jenenge Eka sinten niki? Mbak Eka uget-uget alias Mbak Eka prihatin iki sih. Aja lali lho, iki mau sing maringi Eyang Sontoloyo karo Mas Akbar lho. Iki Nggih. Pak Masa? waru doyong ora metu. Dijaluk meneh lho iki. Ya. Piye apa? Angger waru doyong ora mesti dijaluk malih Mas Akbar. Mboten. Alhamdulillah, pancen panjenengan iki tiyang sae Ya, satu. Mas Akbar kuwi emak-eman penyanyi. Wah, Panah nyot cerat-cerut. Wong simbah ki tresnane ora umum kok ora Kali dhewe. simbang nggih. Karo Mas Akbar niki kula kentunke karo adiku Mas AKBP Rizet. Kasubdit Renata. Oke. Nggih. Sing ngancani aku mau dahar siang. Nggih. Kang Gareng, Apa? ki dene kembar karo nyong. Iki sing diarani dangkel jati kepethuk dangkel radu ya iki. Jenengan ora ngerti kartun luar negeri Malaysia? Apa? Apa? Ipin Upin. Ipil Upil. Oh, Ora ta ya. Ipin Ayo. Upin, Diaturke sik Upin. rungkat. Ipin Monggo Cak, ayo Upil. diaturke. Ya. Monggo Yo, Kapten Sari Ibu. tarik. Rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang bondoku melayang reko tenan tangis-tangisan. Oke. Yo. Yo. Tarik. Rungkat tangan semuanya di atas yo. Tangannya di atas. Bersama Polda Kalimantan Timur bergoyang. Ini aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nganti rakroto dilarani. Saiki aku wis sadar, terlalu bodoh mencintaimu. Ente-entean, aku bang cukup untuk melayang, untuk melayang, teko tenang, tangis-tangisan, terlurungkan, ente-entean, kelangan
Alhamdulillah wajan kuwi. Alhamdulillah. Tajake rungkat tenan kuwi atine. Le joget nganti menghayati. Nggih, oke, terima kasih matur nuwun. Engko lagu-lagu liyane tak aturke pathet songo nggon gara-gara. Sing ngomber jakate. Soto loyo kari Nggih, waru doyong to. Tak aturke gara-gara, Mas. Nggih, ya, waru doyong mangke gara-gara ya. Nggih, Mbak Karman, mengke tak aturke nggon gara-gara. Kanca-kanca ben persiapan anu waru doyong gagrag Banyumasan. Nggih, heeh. Yo, nutuke laku udah dadi dukane sinupun kata direk. Anglar kang samyosipun Pindara pinggang samudra Kadya manjring puspita